Dumateng temanten kekalih mugi dados keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin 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 ya rabbal Ugi alamin. enggal dipun karuniai momongan. Amin. Piro Mas? Yes umum kancane. Umum kancane. Rasa akeh-akeh. Sing penting bahagia langgeng penting teko bahagia. besok akhir hayate. Amin. Kitingane lur 6 lur ya lur. Urung-urung wis enem ngene iki. Angger kene ngomong mburi udut. Iya. Mula aja kok kan ngomong ngono ya Mas. Saben dina mung ngalamun oh buke ka lho buke sing bakul nang mburi rada rene Mas rene Oh, aku rene. ade mriki Oh, mriki Bu. andane rada kowe iki rasah nganut syuting Lah mau kan. syuting pe montang-manting mbok karepe gagas semen kono ki yo gaweane montang-manting Jane awake dhewe ning kene ning kono ki ora masalah lho, Mas. terus Syutinge iki ya tetep bisa dimenggok rene menggok rono. Iya. Hangen marang yayi Anjir. ora harap urip bebarengan kanthi donga pangestu Mas Nggih. Habib kalih Mbak Supriyati ningsih Anjir Kang Mas. mengkono wis omah-omah bareng-bareng enek senenge enek susahe Enek muga-muga susahe. dihadapi Dihadapi bareng-bareng bareng-bareng. iya Dadi senenge aja mung nek nalika seneng-seneng. lah ngono Lah tok iya. dadi seneng dadi nganten pancene aja seneng dadi nganten Lho, gak ngono Mas. Dadi nganten ki pancen rasane seneng. seneng Ning aja nganti seneng dadi manten. ngono ya Ngono. iki aja bola bali cukup siji kanggo sak lawase Lah iya, iya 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 mangga. apa teko lan pun hatiku ora bisa lali Anjir, sampun. imbang ana katresnan katur dumateng temanten sekalian. Anjir kan. Bu ajeng nyuwun selfie, Bu. Ajeng nyuwun foto. Oh, tak kira nak wedi ngenten kalian. Nggih, nyuwun pangapunten nggih, Bu nggih. Monggo. Saben dina
tan tan iki durung wayahe salat dhuwur kok. Ayo tindakno sik. Tambah yayandan lho, Pak. Ya. Mangka kan Mas Tresno Ae. Bocah. Aja ngono mengko marai mancing ngandan ya, Mas. Nek ngono kuwi. Wis dianu wis di WA mau di WhatsApp, inbox, di Messenger. Mangka Kang Mas Satresnanku. Ae. Bocah.
Nggih sampun Kang Mas. Mbak Niken Nggih. iki ngene